Aja ngaturaken sugeng dalu. Nggih sugeng pinanggihan sesarengan kalian kanca-kanca prasetya nada. Ingkang sami menika marak suwan ngabiyantar wonten karsa panjenengan sami. Menika kasengkuyung Kurnia Audio. Nggih lan ugi wonten Dolphin Multimedia. Nggih ingkang sami menika marak suwan ngabiyantar wonten intanipun panjenenganipun Bapak Sukiran dalasan Ibu Paryati. Nggih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Wonten karsanipun para pemuda para bini sepuh haji sepuh ingkang mewah ing pamawas lebda ing pitutur kapantesin udarasana. Dumateng para ngalim ulama para kiai ingkang rumiyin dalu tansah sumandhing kitab suci wahyune ilahi minangka panguntun kiblating panembah ingkang pinundi. Dumateng Soki belajar wajaranipun Bapak Sukiran dalasan Ibu Paryati ingkang satu kinurmatan lan ugi katur kunjuk dumateng para bapak ibu para rawuh sami kakung sumapun putri ingkang kula hormati. Alhamdulillah wonten ing kalenggan dalu menika kula panjenengan sami saged makempal nyawiji wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Sukiran dalasan Ibu Paryati. Nggih menika kanthi kawontenan kasugengan kawilujingan boten wonten aral sumedanggal menapa lan ugi menika hajatnyatipun panjenenganipun Bapak Sukiran dalasan Ibu Paryati inggih menika ingkang sepindah pernikahan putranipun Mas Windu Prasetya yang pikantuk kalian Mas Ayu Lailatul Hasanah putra panjenenganipun Bapak Jumiran dalasan Ibu Purwati saking Laladan Sampang Panggul ingkang kompo kalih inggih menika ambawi pernikahan ingkang putra putrinipun Mas Ayu Sintia Ayu pikantuk kalian Kang Mas Bagus Fendi Prasetyo putra panjenenganipun Bapak Suwarto dalasan Ibu Rini Sanusi ingkang micil saking Laladan kasihan dongko mawantu-wantu yen idri berkah pangestunipun menika mangke muga suwun kawula sakanca ngantos ing mangke titi paripurna ing adicara tansah pinanggih karharjan kawilujingan tinebih narube dalir ing sambikala. Ugi ing dalu menika kasengkuyung sesarengan Kurnia Audio lan ugi wonten Dolphin Multimedia ingkang ing samenika merwakani sowan kawula sakanca nggih menika wonten Widawati ingkang tiga cacahipun menika mangke saderengipun pagelar langan tayub langan beksan katuraken menika kaloteraken wonten karsa panjenengan sami sesarengan all artisnya New Prasetya Nada Indonesia. Ibrahim saking New Prasetya Nada Indonesia. Nangis
nada Indonesia. Minangkani purwakani suwanipun saking kanca-kanca New Prasetya Nada. Tur niki memang kebetulan pas rada kesandung. Ya wis ora apa-apa iki ya. Sing penting huri, mantep. Ya. Ya wis pokoke ngono kuwi. Karena niki mangi sik dinggo pertama iki kadang ki urung sinkron. Grogi arane biye kok mboke cak gendu ya. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Katur kunjuk dumateng para kadang tamu sedaya Bapak Sohibu ingkang samenika sampun kepareng rawuh lan ugi ingkang katur lumpen rawuh ngaturaken inggih matur sembah nuwun. Ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak wonten papan pinarakan ingkang sampun kasediaken sinambi kaliyan anggrah pipasugatan ingkang sampun sumadya wonten ing ngarsa panjenengan sami. Bilih wonten ing dalu menika kula sakanca nderek suka parisuka wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Sukiran nggih ngaturaken matur agung panuwun. Katur kunjuk dumateng Sokipin Hajah panjenenganipun Bapak Sukiran dalasan Ibu Paryati. Nggih, sugeng rawuh. Pak, sinten to? Lali ngene iki lali. Wis tau awor ning lali. Pak Gembong. Nggih to? Lah, wis kelingan pangapunten. Saking ngeten iki rada mbriyut. Ingkang derek suka parisuka wonten dalemipun Bapak Sukiran. Nggih menika netepi timbalanipun kawula nyuwun donga berkah pangestunipun mugi sowan kawula sak kanca menika mangke ngantos ing titik paripurna dicara mangke tansah pinanggih kaharal harjan kawi lujengan tinepi loro beda lir ing sambikala. Tur niki tasih wonten malih niki saking ibu-ibu waranggana nggih menika tambah kalih. Lan ugi wonten kadang kula sepuh nggih panjenenganipun Bapak Gembong pangapunten aku wis arep nyebut iki ajake kok ya lali. Kok ketrek kaya kembar karo sing dhuwur kae ngono dadi aku ya kaya kali niki lho. Niki, lha to persis niku lho. Lah. Nggih pinaran rumiyin menika mangke trantu babilih menika nuju prana katuraken titi wancinipun menika langan tayu langan beksan kawur parkan menika mangke dipunaturaken rumiyin tembang-tembangipun saking kanca-kanca New Prasetya Nada Indonesia. Mereka wonten
kalau aturaken ingkang langkung rumiyin wonten diajeng Ellen New Prasetya Nada Indonesia. Tapi cocok jumbuh karo sing didekne. Jumbuh karo apa nih? Jumbuh karo sing didekne. Nyapa? Regane ki mang ya sepote iki rada dawa. Rada dawa. Maksudnya sing dawane iki awakmu wonge. Lek awakmu kan ya butuh. Sampeyan ya dawa, Mas. Iki kudune sing dawa-dawa. Sampeyan ya dawa. Ngono iki lho. Cendek. Tenan-tenan kalau Maksudnya awakku iki lho cendek. Ya, inggih Kang Mas. Niki ngaturaken wilujeng dalu riyen nggih Kang Mas. Ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh, Mas. Iki mangke sawan daleme Bapak sinten? Ayo. Ngerti sampean? Urung eruh lho awakmu sing eruh ta. Ora lewat undangan. Iki panjenenganipun Bapak Sukiran. Bapak Sukiran ngerti no aku. Aku eruh kae kok ning dhuwur kae. Nggih. Ayo Bapak Sukiran. Sowan ing daleme panjenenganipun Bapak Sukiran dalasan Bapak Jairan. Bapak Jairan. Sopir niki sopir napa Pak jenengan niku? Napa sopir-sopir janda? Sopir apa? Sopir ayam, ngono kalau sopir hewan, sopir wedhus apa sopir apa? Ya sopir sing jelas. Ya sopir sembarang kalir ngono Mas. Apa sopir apa? Ning alhamdulillah ing bengi iki somarasuwan ngabiyantara wonten ing mriki wonten ing laladan Boto. Mloko Desa Sumber Bening, Kecamatan Dongko. Alhamdulillah. Iki apa ning kene celuk-celuki nyapa iki, Mas? Nyapa? Ya mungkin urung-urung wis arep enek request. Nyapa arep request apa arep nyanyi? Nyapa? Oh, arep nyawer. Alhamdulillah Mas arep nyawer, Mas. Arep nyawer. Saiki apa engko? Sakniki no. Saiki. Heeh. Ben aku nyanyi sik ya, Mas. Engko samperan ya, Mas. Oke. Jalan ing bengi iki derek suka parisuka wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Sukiran utawi panjenenganipun Bapak Jairan nggih menika derek angestane anggenipun amekugati ing dinten menika hajatipun menika entas pernikahan putranipun Mas Windu Prasetya lan ugi Mbak Lailatul Hasanah. Nggih Kang Mas. Lan ugi Mbak Wai pernikahan Mbak Sinta Ayu ingkang pikantuk kalian Mas Fendi Prasetya. Nggih, diucapkan pada kedua mempelai ya Mas. Mempelai keempat. Keempat iya, keempat no. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal pikantuk momong. Pikantuk momongan sing soleh putra putri soleh engkang solehkah kaya. Soleh kaya. Soleh kaya aku, solehkah kaya. Yo. Mbak Desi. Iki ora. Lah iki aku ora yakin kok diamani solehkah. Solehkah ki diakui bukan mengakui, Mas. Bukan mengakui. Manut. Ya. Nggih ngaturaken tembangan ya, Mas. Yo iki diaturake jumbuhake karo kahanan karo swasana Nduk Ellen. Niki diaturke sing tembang-tembang dangdut napa campur sari. Nggih, katur kunjuk dumateng para kadang tamu sedaya ingkang sameneika sampun kepareng rawuh. Nggih, semita malih ngaturaken sugeng rawuh pinarakan delegan kanthi mardu martikane penggalih sinambi kalian anggrahabi pasugatan ingkang sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan sami. Sinambi cerantu menika pagelaran langan tayub mangke para pangdemen mangke sabar sawatawis pinarak sawatawis wonten ing ajeng sambil menikmati bintang yang ada di bawah. Ning bawah saiki bintang iki ora ning bintang ada di atas tapi bintang ada di bawah. Nah, ning iki menyehatkan. Menyehatkan. Ya, menyehatkan sekali. Sampai kurang oleh THR nih, Mas. Ini adalah mengandung vitamin. Vitamin apa? Vitamin D. Apa? Dayak. Oke, monggo diaturkan setunggal tembangan menika minangkani sowanipun saking kanca-kanca New Prasetya Nada. Kudune sing sampun ngenteni ya wae ya. Sarengan Prasetya Nada Indonesia campur sari. Kasengkuyung audio profesional Kurnia
iki jumbuh karo kahanan karo swasanane nduk. Iki diaturake tembang sing kalem-kalem dhisik. Iki kanggo menghangat suasana. Engko lek wis dene wis anget kengko iso langsung digas. Iya, sing penting lek anget ora obreh ya, Mas. Iya, sing penting lek anget ora piye? Ora obreh. Ora obreh. Sing penting tetep kondusif. Kondusif. Tur ing bengi iki ya wis sound sisteme audione juga sangat mendukung. Iki saking Mas Sake iki Mas. Wah, luar biasa. Kurnia Audio jan pokoke sendor-dor. Saking pandean ya, Mas. Iki mesti sing duwe sound ya bagus banget. Bagus apa? Putih, dhuwur. Putih apa mang urung adus kok weku ning dhuwur. Ora ireng to Mas sing desan ora ireng. Ora sing ireng mang klambine. Ireng to. Ter iki ya ku didukung karo Dolphin Video Shooting. Niki saking tangga dhewe. Juga di live streaming ya Mas ya. Oh, kita di live streaming to. Iya, iki mestine ya. Dadi awake dhewe iki iso ditonton wong sak negara, wong sak jagat raya iso nonton awake dhewe. Sing penting disawer. Sing penting disawer. Lha liwat apa nyawere? Lewat rekening yang ada di bawah ini. Rekening. Heeh, pasang Mas ya. Niku ngesor pasang rekening. Ini rekeningnya DLN begini Mas. Sing jelas jangan lupa di like dan di subscribe, komen di kolom bawah ini. Ya, ning kene lho. Iki lah bawah ini. Sing bawah iki link apa Mas? Iki Kang Mas Gudel matur suwun. Ya, terima kasih matur suwun di DLN. Setunggal pokok sawiji rumiyin katuraken wonten Widawati ingkang setunggal kali tiga sekawan gangsal cacahipun ingkang kasta dening kanca-kanca Prastianadya Campursari wonten ing dalu menika ugi saderengipun katur kunjuk dumateng para kadang tamu sedaya Bapak So Ibu ingkang sameneika sampun sami kepareng rawuh pinaraan nggih katuraken sugeng pinaraan wilujeng pinara kanthi marti-martikane penggali sinambi kalian angger Habibah Sugatan dedaran ingkang sampun kapiatur wonten ngarsa panjenengan sami nggih lan sinambi menyaksikan kiprahipun saking kanca-kanca Prastianadya Campursari ngagelar menika mungkin pagelaran tayub mangke sak sampunipun menika wekdal sampun nuju prana rangaten nggih panjenenganipun Bapak pramugari mangke mbok bilih sampun wancinipun mangke katuran dawuh dhateng kawula ngaten wah tur ibu-ibu mangke ingkang wonten ing wingking mbak-mbake mas-mase monggo mangke mbok bilih damel nyalingi tayub mbok bilih ngersakaken monggo mangke nderek atur tembangan mangke kasumanggaken gabung kalian kanca-kanca Prastianadya Campursarinya Indonesia nggih ingkang kalih menika wonten Widawati ingkang katuraken iki sing sajake kaya ngene iki wah iki mang apa kudanan ajake wonten diajeng Ita Prastianadya. Masya Allah, spotnya aja. Jumbo karo sing didekne. Sing didekne? Sing didekne piye? Sedike. Apa kudanan Mang Rene? Nah, teles Mas. Mau Rene kudanan? Heeh, kudanan. Aku mang yo. Sampeyan yo kudanan. Ora diudani. Diudani langit. Rita. Nggih, sugeng dalu Mas Gudgul. Sugeng dalu Dik. Dangu mboten milangi kabare pripun Mas? Alhamdulillah gene yo ngene iki. Ning saiki yo rada kuru. Mergone iki mari bulan poso. Lek sing mari bulan poso terus awake saya lemu iki ngene iki perlu dicurigai. Aku poso kok malah saya ngene. Lah iki perlu dicurigai, ngono lho. Apa tergantung amal dan perbuatan, Mas? Yo ora. Piye? Karek posone kuwi tenanan apa? Wah, ya aku iki tenanan lho, Mas. Orang ngerti lah aku mantan santri ya Cek piye. Biasane lek wayah poso awake malah lemu ki dicurigai mangane enak-enak. Nah, masalah ning omah ora masak, tuku ning jaba kuwi lho. Ora Mas.
Sing atige tuku ki lho apa? Sesasi poso ning tanggapan jale. Ya apa ya? Dalu menika sowan wonten dalemipun Bapak Sukiran dalah Ibu Paryati. Ibu Paryati. Oh, piyantune wonten ngajeng nggih, nggih Mas. pinaranipun menika wonten ngajeng mriku panjenenganipun Bapak Sukiran dalasan Ibu Paryati. Nggih, niki ngaturaken sugeng dalu. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun salam kula dibatin, Bapak Ibu. Pokoknya matur sembah nuwun. Lah ya kok ajak iki ngono ya ora oleh ngegas ngono kuwi. Tenang kalem ngono. Kurang kalem piye to Mas Gun? Enggak ya ngono kok ngegas tenan ya. Lah wong aku matur sembah nuwun rumah. Nggih. Tur tamune niki alhamdulillah dalu niki panjenenganipun Bapak Sukiran menika kathah sanget amargi nika Pak Sukiran niku sopir. Sopir. Sopir apa? Sopir ki lek ngaso mampir. Oh. Apa piye Mas? Sopir lek ngaso mampir. Oh, ngaso mampir. Iya maksudnya ki ya mampir ning warung ngopi lek mbok menawa ngantuk, biasane lek ngaso ngantuk mampir ning warung kopi. Oh, lek luwe ya ning warung. Wis sopir ki memang jaya lah. Oh. Nggih. Lek ngantuk mampir ning hotel. Aja ora oleh ngono kuwi ya. Ora Mas. Mek ae sopir ki tukange menggak-menggok. Yo lek lurus ae nabrak no Mas Gun. Lah iya makane ta ya. Dita. Iki ngatur Sapa Mas? Sopo mangke jeneng? Sapa jenengku? Mika. Sapa krungumu? Sapa, Mas? Sapa krungumu, Mang? Sapa? Krungune sapa? Sapa Mika to? Ita malan. Yo, sapa jenengku jajale? Mula arep kelakon kenalan neh, Mas. Iya, sapa jenenge? Paijem. Wah. Paijem. Iya. Ayo Jem. Piye Bos? Iya, Paijem iki gedhe ngene iki, gedhe. Oke, pek gedhe kaya ngene Paijem, Pak. Iya sik to, iki ki karo pemanasan to sian kok ya. Heeh. Kok aku lek wis engko ora ngobrol, lek iku karek toyap ta yo. Iya, engko lek wis tayub iki wis gampang. Yuk sambung apa? Sambung wanci dalu. Heeh. Ya disambung. Jan dhuwur banget to, Mas. Iya, kaya ning ndur kentengan ya. Mas, kaya ndur kentengan. Ya wis ora dadi ngopo Dik Ayu. Niki diaturake katur konjuk dumateng para kadang tamu sedaya ingkang sampun menika sami kepareng rawuh pinaraan. Monggo diaturake sesarengan Nyu Prasetya Nada campur sarine wong Indonesia. Aku masih dalu.
mulane tak sawang mburi iki awakmu kaya modok glageban ngono. Hah? Rada glageban kaya ambekane gede-gede ngono e. Nyapa ambekane? Ya dienggo obah-obahmu aja nemen-nemen lek kirane ngono ya. Lah ya iki ambek imbangi mbek olahraga menawa. Ya ngono ya malah apik. Lah iya kok. Ya. Wis iki. Lah urung. Lah piye? Urung kok. Jan rumah saku suaraku menggelegar ya Mas. Iki mah jane suane sapa? Suaramu kok menggelegar piye to? Wong suaramu can cilik kok iso menggelegar lho. Oh, berarti kupingmu ae. Kuping. Iki Sone Kurnia. Kurnia. Ya. Saking pundi Mas? Kok teko ngendi Pandian? Iya, oh, Pandian City. Oh, Pandian punya. Iya, memang luar biasa. Om Cakik. Om Cakik. Wong ndelik ning mburi kono, mergone dhek iki golek nggon sing aman ning mburi mergone ora tau adus. Masalah aku arep ngecas kelakon munggah, Mas. Ngecas apa? Hah? Ngecas apa? Ngecas HP. Aku duwe cas. Aku yang duwe cas Mas ning omah. Ayo dibacotne iki mau. Minta apa ya? Sing penting asik Indonesia. Oh, asik asik. Sugeng kondur kantor kerja di Batang Borok Kadang tamu ingkang sampun kepareng kondur matur sembah nuwun rawuhipun. Mugi konduripun ngantos ing dalem suang-suang pinanggihkan harjan kawilujingan. Aku sing arep meneh wis entek. Gelem kowe tak rabi waton ojo jaluk bondo sandang pangan golek dewe aku turu kelon nono aku ngeslot modal lono yen kalah ojo nasu harap mangan jaluk tonggo nalikane udan krimes mung kelingan sliramu wong manis jatan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wana ciratri saya larut animbrungan titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes elu ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan samestine yen to embung gawe lara luwe becik
sajroning dodo wis tak trimo nadyan tak gowongan dibubuting nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darape wong liya kaning udan rimes mau kelingan sliramu wong manis nyatan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati Ratri saya larut ani brunget titan saya nglangut mau bisa nyawang fotomu ra kroso netes ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe hanya mbok tresno larangan samestine yen to among gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dodo wis tak trimo nadyan gowongan dibubuting nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi karepe wong liya nah lek iki jenenge tanggung jawab